pasur tambur kadoten pambuka tekad wani pasur tambur kadoten pambuka tekad wani kabareng ngaturaken pambagya wilujeng sonten miwah wilujeng pepanggihan dumateng sagung para kadang sutresna budaya datang hangang mangkat kamardikan dalah kawibawan panjenengan ingkang hangrasuk agni saknasanipun Islam kepareng dene kula ngaturaken salam kanthi assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sih katentreman karaharyon ugi tansah tumandak kajiwa kasalira dumateng panjenengan sedaya anglobena dumateng kula sakadang sumamrah waraden sagung dumadi kula nuwun dumateng sesepuh nyang bini sepuh ingkang hanggung masuti mring pambuktian kautaman sembah pangabekti kula mungkin katur kunjuk dumateng para pangereh pangembantuin pangemeting praja ingkang pantes sinugodo tuwin kahormatan datang ketelumpen para rawuh kakung Sumawana putri ingkang tansah winantu ing suka basuki langkung rumiyin sumangga panjenengan sedaya kula dherekaken tansah manengga puja saperlu puji astuti puja astawa wonten sadap pepandhaning Gusti ingkang maha kawasa zat kang merwingrat ingkang takendhat tansah paring rahmat dumateng panjenengan sedaya lan kula kadite ing ari kawedengan sonten punika panjenengan sedaya lan kula saged kempal manunggal kanthi ginanjar wilujeng tanpa pambek. Shalawat adalah salanipun Allah mugi katetepna katur kunjuk dumateng titah ingkang linangkung mustikan jagat sekareng bawanana inggih Nabi Agung Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Salajengipun tuhun linapitna ing deduka tinebena ing saking sawining sesendu nyang penyendu dene kula saketeng saking rukun santosa grogol lumarap sowan ngabiyantara wonten ngarsa panjenengan sedaya wonten ing wewengkon Gamol Kecandran Sidamukti Salatiga wonten adicara persatuan jaran Kepang Salatiga kawula mriki sapalu paring panglipur lumantar seni jaranan namung nyuwun pangapunten ingkang kathah mbok bilih kula sak kadang sak mangkih tasih kathah kekurangan kalepatan dalah kirang trapsila hanuju prana wonten ngarsa panjenengan sedaya
Mugi wonten kaparengipun panjenengan sedaya angloben noseh samudra pangaksama dumateng kula sakadang. Sepisan malih kula sakadang nyuwun pangapunten ingkang kathah, wilujeng sonten, wilujeng hamreksani ngantos paripurnaning samanggih. Nuwun. Bismillah. Rukun santoso kawiwitan.